Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niyatil qabul wa tamami kulli wal ma'mud wa ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawara salafun salihun ala ahli sunnah wal jamaah. Surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdu tawis kabehane puji lillahi ku kagungane Allah alladzi kang awdaha kang mertelaaken sapa Allah thariqa ing dalan talibina marang wong kang nepreh kabeh wasahala lan gampangaken sapa Allah manhajas sa'adati ing dalane kebahagiaan lil muttaqina maring wong kang padha takwa kabeh wa basara lan paling peningal ati sapa Allah basairul musaddiqina peningal atine pira-pira wong kang beneraken bisa ilal hikami lawan sekerine pira-pira hikmah wal ahkam lan pira-pira hukum fitini dalam agama wa manahalan paring sapa Allah hum musaddiqin asrar al imani ing pira-pira rahasiane iman wa anwarul ihsani lan pira-pira cahayane ihsan wal yaqini lan yakin wa asyhadu lan naksene ingsun anstune kelakuan la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah ing dalem wujude iku maujud illallah kejaba Allah wahdahu halis wijine Allah la syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu kedue Allah al mulku utawi kerajaan saged diwaca al mulku saged diwaos al maliku lahu kedue Allah al maliku utawi Toni al-haqqu kang bener al-mubinu kang jelasaken wa asyhadu lan naksene ingsun anna sayyidana satemene Gusti kita Muhammad dan rupane Kanjeng Nabi iku abduhu kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah as-sadiqul wa'di kang bener janjine al-amini kang kena dipercaya Al-qaili kang dawuh man utawi sabene wong piurit lamun ngarepaken sapa Allah ing man khairon ing kebagusan yufaqih monggo bakal paring kefahaman sapa Allah ing man fitine ing dalem urusan agama salamuka tambah rahmat adim sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi man wa ala alihi lan keluargane Nabi wa sahabi lan bila-bila sahabate Nabi tabi'in lan wong kang padha nderek lahum maring alihi wa ashabihi bi ihsanin kelawan bagus la yaumitini maring dinane kiamat. Alhamdulillah pada malam hari ini kita semua bisa berkumpul dari sedulur-sedulur seluruh Indonesia. Malam hari ini kita semua mengkaji kembali Fiqh Syafi'iyah, kitab I'anatul Talibin yang merupakan hamish dari kitab Fathul Mu'in atau catatan pinggir, di mana catatan ini disampaikan oleh Al-Alim Al-Alamah Al-Arif Billah Asy-Syaikh Bakri Syata ketika memberikan pelajaran kepada murid-muridnya di Masjidil Haram. Wa ba'du sa'usai bismillah alhamdulillah sholawat salam fayaqulu monggo ngendika sapa afqarul wara luwe butuh-butuhe makhluk ila rabbih maring pangerane makhluk lil ata kang duweni peparing Abu Bakrin rupane Abu Bakar ibnul marhum Muhammad Syata nau satemene kelakuan lamma wafaqani nalikane paring pitulung ning ingsun sapa Allah taala liqraati syarhil alimil allamah alikane maca sarai alim alama al-arif kang dadi wali al-kamili kang dadi mursyid murabbil fuqara'i kang didik para wong kang ahli thariqah wal muridina lan para santri
wal afadili lan wong kang padha mulya al jami'i kang ngumpulaken li asnafil ulumi maring sekabehane pira-pira ilmu al hawi kang mengku lima karimil akhlaki maring mulya-mulyane akhlak ma'ada qaikil fuhumi sertane jeru-jerune pemahaman. Syekh Zainuddin rupane Syekh Zainuddin Ibnu Syekh Abdul Aziz putrane Syekh Abdul Aziz Ibnu Al-Allamah putrane wong kang banget alime Syekh Zainuddin muallifu Hidayatul Adqiya kang ngarang kitab Hidayatul Adqiya petunjuke wong-wong kang padha cerdas ila thoriqil auliya maring carane dadi kekasih Gusti Allah. Ibnu Syaikhi putrane Syekh Ali Ibnu Syekh Ahmad Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i madhabi Al-Malibari kang bangsa Malabar India Al-Fannani kang bangsa Fannan Al-Musamma kang den arani bi Fathil Mu'ini kelawan kitab Fathil Mu'in bi Syarhi Qurratil Aini kang nyarai kitab Qurratil Ain bi Muhammadiddin bi Mahfalin lawan rombongan min tullabil ilmi saking para-para santri al-idhami kang wis padha gedhe-gedhe kabeh tujahul baiti ing dalem ngarepe itu jahul baitil harami ing dalem ngarepe Masjidil Haram atap nulis sapa ingsun alaihi ing atase kitab hawa misha ing pira-pira catatan pinggir tuhillu kang mudari apa hawamish mabnahu ing bangunane ing lafale Fathil Mu'in wa tubayyinu lan mertelaaken apa hawamis maknahu ing maknane Fathul Mu'in tuma ba'da tamamil qiraati sause sempurnane maca talaba nuprih minni saking ingsun jumlatun sapa golongan minal asdiqai saking pira-pira konco wal kholani lan kekasih aslaha mugi-mugi bagusaken sapa Allah Gusti Allah li maring ingsun walahum lan maring asdiqa wal kholan al hali ing tingkah ingsun wasyani lan ati ingsun tajridatil kal hawamishi ing nulis mengkono-mengkono hawamish wa jam'iha lan ngumpulaken hawamis famtana'tu mongko nyegah sapa ingsun min dalika saking mengkono-mengkono tajrid li ilmi krana weruhe ingsun bi anni lan satemene ingsun niku lastura ana sapa ingsun niku miman saking wong yarqa kang ahli sapa ingsun tilkal masaliki ing mengkono-mengkono dalan ngambah wa atirafi lan pengakuan ingsun bigillati bid'ati kelawan CDE pengetahuan ingsun wa ikrori lan pengakuan ingsun bi adami ahliyati kelawan ora anane keahlian ingsun lamma karoru mongko nalikane bolen baleni sapa asdiqa ala talabi ngatasi numrih tawassul sapa ingsun bi sayyidil ajami wal arabi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fajaat mongko nuli teko apa al bisyaratu apa kabar gembira bil isyarati kelawan isyarah wa syara'tu lan tumandang sapa ingsun fitajriding dalam nulis wal jam'ilan ngumpulaken musta'inan hale wong kang njaluk tulung bil maliki kelawan kang maha ngratoni al wahabi kang maha peparing wa multamisan lan numrih minhu saking malikil wahab atau fiko ing pitulung wasawab lan kebenaran rojaan hale numre ayakuna yen to ono apa tajrid wal jam'i iku tadhkiratan iku dadi pepeling limaring ingsun walil ahbab lan biro-biro kekasih wa ayan fa'ani angin to manfaati apa tajrid ni ingsun bihi kelawan tajrid wal ashabilan biro-biro konco fallahu mongkau taya Allah wa ya Allah iku al marju iku kang den arep-arep li tahqiqi rojair rojina maring nyatakaken piro-piro kepinginane wong kang padha kepingin wa injahi hajatil muhtajina lan paring
suksese biro-biro kebutuhane wong kang butuh. Wasama itulan ngarani sapa ingsun hu ing hawamish i'ana talibina ing aran i'ana talibin pitulung kanggo para santri ala halli saged ala hilli saged ala hilli al-fadhi fathil mu'in ing atase ngudari pira-pira lafale fathil mu'in wa alam lan ngertiyo sira ayyuhal waqifu wong kang jumeneng alal jambi ing atase ngumpulaken al-madhkuri kang den tutur ana sak temne kelakuan laisa ora ana li kedue ingsun fihi ing dalam tajrid apa ilan naklu apa kejaba mindah min kalamil jumhuri saking dawuhe mayoritas ulama wal ityani lan nekaaken bidzalika ing dalam mengkono tajrid bisyai kelawan suwi-wiji al makturi kang den tulis fal maisuru nuli perkara kang gampang kama kaya perkara kila kang den ngendikaken apa la yaskutu bil maksuri wa anna umdati lan kegeyongan ingsun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono tajrid iku at-tuhfatu kitab tuhfah wa fathul jawad lan fathul jawad syarhul irsyadi syarai kitab irsyad wan nihayah wa syarhu raud lan syarai kitab raudah wa syarhul minhaj lan syarai minhaj wa hawashi ibni qasim lan hasyai ibnu qasim wa hawashi syekh ali sibro mulasi lan sarai syekh ali sibro malisi kenging sibro mulasi kenging wa hawashil bujairimi lan hawa catatan pinggir kitab bujairimi wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono min kutubil mutaakhirin saking pira-pira kitabe wong kang padha akhir kabeh ulama kang akhir kabeh wa katsiran lan akeh ma atruku pakatiro malan akeh perkara atruku ninggal sapa ingsun hal azwa ing dawa-dawa akan khaufan krana wedi minat tatwili saking dawa-dawa akan summa ma raaitu tumunalikane ningali sapa ingsun hu ing tajrid min sahabin saking bener fi ayyi matlabin saking dindinggon bahwa mongko utawi sawab iku min tahriril aimati iku saking pilihane para ahli para imam-imam ahlil madhabi kang dadi ahline madhab wa lan perkara itu ningali sapa ingsun hu ing mamin khotoin saking kesalahan famin takhlitin mongko iku saking bingunge hasola kang hasil minis saking ingsun awah min utawa salah cipta saudara kang metu apa wahem min su'i fahmi saking eleke paham ingsun fal mas'ulu mongko utawi kang den takoni iku miman saking wong asura kang angel sapa mas'ul ala syai'in ing atase suwi-wiji minal kholali saking cacat ayusliha yen to bagusaken sapa mas'ul hu ing kholal wa yusamihu lan murhaken sapa mas'ul fima ing dalam perkara qad yadhuru kang terkadang pertelo apa ma minazalali saking kesalahan wa ma lan luwih bagus-baguse iku ahsana luwih bagus apa ma kila kang den ucapaken wa intajid aiban fasadil khalala fajalla man la aiba fihi wa ala wa intajid lamun nemu sapa sira aiban ing cacat fasadi mongko buntono sira al khalala ing kesalahan fajalla man mongko agung-agunge kang moho agung la aiba ora ono kesalahan iku maujud fihi ing dalem man wa alalan maha luhur sapa man para sedulur sedaya santri-santri Nur Hidayatul Islam khususnya di Kota Pahlawan Surabaya sulur-sulur yang ada di Jakarta yang ada di Kebumen yang ada di manapun Anda berada yang ada di Yogyakarta alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa meneruskan kajian kitab I'anatul Talibin yang merupakan karya seorang wali besar Syekh Bakri Syabto. Syekh Bakri Syabto ketika mengajar murid-muridnya di depan Masjidil Haram, beliau menulis catatan dari sebuah kitab
yang berjudul Fathul Mu'in. Kitab Fathul Mu'in adalah sebuah kitab fikih syafi'iyah yang sangat terkenal, karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari. Beliau adalah seorang wali Allah Subhanahu wa ta'ala yang terkenal di Provinsi Kerala atau di Kota Malibar. Beliau juga terkenal dengan julukan Syekh Makhdum, di mana sampai sedetik ini makamnya sangat banyak diziarahi orang. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa mengkaji mutiara-mutiara dari beliau, di mana beliau sebagai seorang kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala merasa tidak memiliki apa-apa ketika banyak daripada saudara-saudara ataupun kekasih-kekasihnya, murid-muridnya ingin penjelasan daripada kitab Fathul Mu'in tersebut. Kitab Fathul Mu'in tersebut dijelaskan kembali, ditulis kembali dalam penjelasan yang lebih detail. Akhirnya Syekh Bakri Syadha memberanikan diri dengan isyarat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau mengatakan faja'at al-bisyarah bil isyarah. Jadi seorang kekasih-kekasih Allah ketika mengerjakan sesuatu tidak dengan gegabah, tidak dengan hawa nafsu, bahkan dalam beribadah pun tidak dengan hawa nafsu, tapi benar-benar menunggu isyarah dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebenarnya karya ini sudah sangat bagus, tapi ketika akan diterbitkan, ketika akan ditulis kembali, Syekh Bakri Syadha begitu dengan hati-hatinya, tidak serta-merta menulis, tapi menunggu isyarat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga ketika kitab ini lahir, kitab ini ditulis kembali, beliau menamakan I'anatul Talibin ala halli al-fadhi fathil mu'in. I'anatul Talibin sebagai penjelas daripada Fathul Mu'in. Ini merupakan hawamish, ini merupakan sebuah penjelasan dari kitab Fathul Mu'in. Jadi penjelasan itu dalam ilmu fikih ada kalanya berupa syarah, ada kalanya berupa hasyiyah, ada kalanya berupa hawamish. Dan tidak lain, penjelasan ini diambil dari beberapa kitab-kitab para ulama dan para aulia yang sudah masyhur. Dan dengan sangat rendah hati, beliau mengatakan, walaupun seperti itu, jauh dari kesempurnaan. Dan beliau mengutip sebuah syair, wa in tajid aiban fasaddil khalala fajallaman la aiba fihi wa ala. Wa in tajid aiban, ketika engkau menemukan kekurangan, fasaddil khalala, maka tutuplah kekurangan itu, karena saya hanya makhluk yang hina dina di hadapan Allah. Fajallaman la aiba fihi wa ala, sungguh agung Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak punya kekurangan sama sekali. Maka dari sini Syekh Bakri Syadha memperingatkan kepada kita, kalau kita mencari kekurangan seseorang pasti ketemu, tapi kalau kita menutup kekurangan itu dan mengembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah Subhanahu wa ta'ala adalah yang maha tanpa kekurangan. Dari sini Syekh Bakri Syadha dengan I'anatul Talibin meringkaskan kepada kita sebuah terminologi baru dalam fikih syafi'iyah, terminologi yang belum dibahas sebelumnya, yaitu menjelaskan fikih dengan penjelasan tasawuf. Karena Syekh Bakri Syadha sangat tertarik dengan kitab Fathul Mu'in, bukan hanya karena fikih yang menjelaskan kawasan Asia, tapi Fathul Mu'in
dikarang oleh seorang waliullah, kekasih Allah, di mana pengarangnya Syekh Zainuddin Al-Malibari juga mengarang kitab yang berjudul Hidayatul Adqiya ila Thoriqil Auliya, petunjuk bagi orang-orang yang cerdas, cara untuk menjadi kekasih-kekasih Allah. Artinya, Syekh Zainuddin Al-Malibari tidak hanya mendidik murid-muridnya dengan bentuk-bentuk fikih yang secara formal, tapi juga menjelaskan fikih tersebut dengan cara-cara yang kental dengan nilai-nilai tasawuf, sehingga tidak heran ketika beliau mengatakan fasyari'atun kasafinatin wa tariqatun kal bahri summa haqiqatun turun bola. Ketika kita belajar syariat, maka itu adalah seperti kita menaiki perahu. Kita mengamalkan syariat berarti kita menaiki perahu. Dan ketika kita menyelam dalam lautan thariqah, berarti kita memasukkan bahtera itu, perahu itu ke dalam lautan yang luas, tidak lain untuk mendapatkan hakikat, yaitu menemukan mutiara-mutiara yang terpendam. Para sedulur dimanapun kita berada, dimanapun Anda berada, mudah-mudahan sedikit dari i'anatul thalibin ini bisa membuka cakrawala kita, sehingga kita betul-betul tidak hanya memahami fikih dari sisi tekstual, tapi betul-betul memahami secara sisi kontekstual. Kenapa? Karena Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an menggarisbawahi bahwa fikih tidak lepas dari satu kaidah al-umur bimaqasidiha. Bagaimana sebuah masalah dikembalikan kepada orientasinya, dan tidak tahu orientasi tujuan tersebut kecuali hati kita masing-masing. Nahnu nahkum bidzawahir wallahu yatawallas sarair. Kita hanya mampu menghukumi secara zahir, tapi kita tidak tahu batinnya seseorang, hanya Allah yang lebih tahu. Oleh sebab itu, insya Allah akan kita kupas satu persatu dari kitab i'anatul thalibin, terutama pada bagian-bagian awal, supaya jelas bahwasanya fikih Syafi'iyah bukan fikih yang anti tasawuf. Justru fikih Syafi'iyah adalah fikih yang kental dengan nuansa tasawuf. Sekian, kita lanjutkan dengan kitab yang kedua, yaitu Mizanul Kubra. Tadi adalah kajian kitab i'anatul thalibin, sekarang kita menuju kajian kitab Mizanul Kubra. Dalam kitab Mizanul Kubra ini sungguh sebuah fikih yang sangat antik, belum pernah kita temukan kitab fikih moderat ini, di mana Syekh Abdul Wahhab Sya'rani sebagai seorang Syekhul Azhar, sebagaimana yang telah kita bacakan kemarin di muqaddimahnya, tidak lain beliau memperingatkan kepada kita tentang pentingnya mengikuti para ulama. Bahkan beliau mengatakan, saya teruskan kajian Mizan Kubronya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna kullaman an sak temene saben-saben wong rodha kang balekaken sapa man kaulan ing ucapan min aqwali ulama ya, saking pira-pira ucapane ulamae, qaul wa akhraja lan ngetokaken sapa man hu ing kullu qaulin anha saking aqwal, faka'annahu mongko sak temene man iku yunadi, iku ngundang-undang sapa man ala nafsi ngatasi awak dhewe man
bil jahli kelawan bodoh. Wa yaqulu lan ngucap sapa man ala eling-eling ishadu nyeksenono sira kabeh ani sak temene ingsun iku jahilun wong kang bodoh bidalili hadzal qaul kelawan dalil ikilah ucapan minas sunnati saking hadis wal qur'ani lan Qur'an. Saking pentingnya para ulama, maka Syekh Abdul Wahhab Sya'rani mengatakan bahwasanya setiap orang yang mengingkari ucapan ulama, yang benar-benar ulama, maka dia tidak lain adalah memproklamirkan dirinya dengan kebodohan. Seolah-olah dia mengatakan, Ishhadu anni jahilun. Maka ketahuilah saya ini orang bodoh. Bidalili hadal qaul minas sunnati wal Qur'an. Karena saya dalil dari Al-Quran dan Sunnah. Maka tidak heran kalau sekarang ini banyak fenomena di mana-mana kembali kepada Quran dan Sunnah. Quran dan Sunnah ternyata tidak memegang dawuh-dawuhnya para ulama, berarti ini menunjukkan kebodohan yang luar biasa. Karena apalah artinya Quran dan Sunnah tanpa akwal para ulama. Selanjutnya Syekh Abdul Wahhab Sya'rani menyatakan, aksuman sakwali wong qabila kang nrimo sapa man aqwalahum ing dawuh-dawuhe ulama wa muqallidihim lan nderekaken ulama wa aqama lan jumenengaken sapa man lahum maring ulama ad-dalila ing dalil wal burhana lan tanda bukti. Kebalikan orang yang dengan senang hati menerima ucapan-ucapan para ulama dan mengikuti dawuh-dawuh mereka. Bahkan mereka siap di garda depan untuk membela para ulama. Disinilah Syekh Abdul Wahhab Sya'rani mengacungi jempol. Karena inilah justru orang-orang yang benar. Karena orang-orang yang benar, orang-orang yang mau mengikuti jalan para ulama. Wa sahibu hadzal masyhadis sani utawi wong kang duweni penyaksian kang nomor loro ikula yuraddu ikula yaruddu iku ora nolak sapa man qaulan ing sakucapan min aqwali ulama syariati saking pira-pira ucapan ulama syariat bila ilama kejaba perkara khalafa kang nulayani apa ma nason ing nas au ijma'an utawa ijma', kecuali ucapan ulama tersebut memang tidak sesuai dengan nas Al-Quran dan ijma' para ulama. Wala'allahu lan menawa-menawa man iku la yajidu ora nemu sapa man hu ing qaul fi kalami ahadin ing dalam ucapane suwiji minhum saking ulama fi sairil azman ing dalem sekerine piro-piro zaman wa ghayatuhu lan kato-katoke lan pol-pole qaul iku annahu sak temene wong iku lam yatoli iku ora ningali sapa man ala dalilin ing atase dalil la annahu sak temen ora sak temene man iku yajid iku nemu sapa manhu ing qaul mukhalifan hale mulayane li sharihis sunnati maring pertelone sunnah awil qur'ani utawa Qur'an. Jadi kalau memang ucapan tersebut tidak kontradiksi dengan qat'iyyud dilalah atau sharihus sunnah wal Qur'an, teks-teks yang jelas yang ada dalam Quran wa sunnah, berarti kita harus menjunjung tinggi ucapan para ulama. Tapi sebaliknya, bila ucapan tersebut tidak sesuai dengan Al-Quran wa sunnah, maka secara otomatis kita akan tahu. Karena apa? Karena di dalam Quran banyak sekali apa yang disebut dengan sharihul Quran awis sunnah. Keterangan yang jelas, tidak perlu ditakwil. Atau dalam istilah lain disebut qat'iyyud dilalah.
sesuatu yang qat'i. Adapun sesuatu yang bukan qat'i, sesuatu yang masih dhanniyud dilalah, atau sesuatu yang masih bisa ditafsir, masih bisa ditakwil, maka ucapan-ucapan para ulama di situ sangat perlu kita jadikan pedoman untuk melangkah. Apa itu contohnya sesuatu yang qat'i? Contohnya seperti qul huwallahu ahad. Allah mengatakan, katakanlah bahwasanya Allah adalah Tuhan yang ahad. Beda dengan wa ilahukum ilahu wahid. Sedangkan ilah adalah wahid. Nah, antara ahad dan wahid kita jangan sampai tertukar. Ketika kita tertukar, kita mengatakan wa ilahukum ilahun ahad, qul huwa Allahu wahid. Nah, ini berarti ucapan siapapun ulamanya, berarti ini tidak sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah. Makanya sebelum kita memahami betul tentang sharihul Quran wa Sunnah, kita juga harus paham setiap pengambilan dari kata-kata yang ada di dalam Al-Quran dan Sunnah. Wa man utawi sapane wong iku nazakna iku musuhi sapa mena ing kita fidzalika ing dalam mengkono-mengkono, mukhalifan li sharihil sunnah wal Quran, falyati mongko nekanono sira lana maring kita bikaulin kelawan ucapan min aqwalihim saking pira-pira ucapane ulama, kharijun iku metu anha saking aqwal, wa nahnu utawi kita iku naruddu nolak sapa kita ala sahibihi ing atase wong kang duweni qaul, kama naruddu kaya nolak kita alaman ing atase wong khalafa kang nulayani sapa man qawaid syariati ing pira-pira kaidah syariat bi audhahi dalilin kelawan luweh pertelo-pertelone dalil wa burhanin lan tondo bukti, summa in waqa'a tumuli lamun tumibo dzalika ing mengkono-mengkono mukhalif mimman iku saking wong yadai kang ngaku-ngaku sapa man sihata taklidi ing beneri taklidil aimmati maring pira-pira imam, falaisa mongko ora ana utawi man huwa iya muqallid iku bi muqallidin wong kang taklid lahum maring aimmah fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono itia, wa inna ma huwa nang pestine utawi man iku muqallidun iku wong kang taklid li hawahu maring hawa nafsune wasyaitani lan syaitan. Inilah peringatan besar dari Syekh Abdul Wahhab Sya'rani bahwasanya kita harus benar-benar mengikuti jalan para ulama selama tidak kontroversi dengan sharihul Quran wa Sunnah, dengan dalil yang jelas. Artinya ucapan-ucapan para ulama bisa kita jadikan sinar untuk menerangi kehidupan kita. Tapi sebaliknya banyak orang yang mengaku saja iddia, mengaku mengikuti jalan para ulama, tapi hakikatnya mereka adalah orang-orang yang taklid kepada hawa nafsunya dan syaitan. Fa inna tiqadana mongko sak temene etikot kita fi jami'il a'immatin dalam sekabehane biro-biro imam iku anna hadahum sak temene salah sijine a'immah iku layakulu ora ngucap sapa ahad kaulan ing ucapan illa ba'da nadharihi kejaba sause ningali sapa ahad fi dalil dalam dalil wal burhani lan burhan. Kita harus husnuzon kepada para ulama, karena para ulama itu tidak ngawur. Para ulama itu semua ada landasannya, ada dalilnya, ada burhannya. Jadi kalau perbedaan di antara para ulama itu sudah biasa. Tapi Syekh Abdul Wahhab Sya'rani menyatakan al-ittifaq khairun minal khilaf, bahwasanya ittifaq antar para ulama, kemufakatan
antara para ulama jauh lebih bagus daripada khilaf, karena pasti khilaf itu akan menjadikan sesuatu yang tidak baik, terutama para mukallidnya, terutama para pengikutnya, sehingga terjadi suudzon. Oleh sebab itu Syekh Abdul Wahhab Sya'rani menulis fikih yang sangat otentik, yaitu Mizan Al-Kubro. Artinya adalah standar makro dalam bahasa kerennya. Mizan Al-Kubro atau standar makro dalam fikih. Kenapa? Karena banyak orang hanya melihat fikih tidak pada ainus syariah. Dan ainus syariah dibagi menjadi dua. Ada ainus syariah sugro, ada ainus syariah kubro. Maka menurut Imam Abdul Wahhab Sya'rani, ainus syariah kubro atau syariat yang makro itu hanya milik Rasulullah SAW yang memiliki hak prerogatifnya. Adapun syariat sugro, ainus syariatil kubro, ainus syariatil sugro, ini tidak bisa didapatkan langsung dari Al-Quran dan Sunnah. Tapi ainus syariah ini harus kita ambil dari dawuh-dawuhnya para ulama. Sampai beliau mengatakan, al-ulama umana'ur rusul malam yukhalitus sultan. Para ulama itu adalah orang-orang yang mengemban amanat dari para rasul, malam yukhalitus sultan, selama tidak campur dengan urusan politik. Tapi kalau sudah ada ulama yang sudah tidak amanat, sudah bercampur dengan urusan kepentingan-kepentingan politik, maka otomatis ucapannya sudah tidak murni, tapi lebih dipengaruhi dengan